Izin damel video mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mboten napa-napa, Mbak. Lah niki jalan-jalan saking mriku. nggih, kula mlampah-mlampah lah. Kula kan ajeng teng munding. Oh, Nggih lah. Kula kok nganu munggah kok apik men ngoten niku lah terus ngoten Dik. Oh lah. Udah ngene iki, Bang. Nggih. Oh. Panen iki, Mbak. Lan ten pergi saya gitu ya. Nggih, monggo Mas. Nggih. Nggih, Mbak. Bon, mboten. Saestu, Mbak. Mau jalan-jalan. Oh, jalan-jalan iki, Mbak. Mboten. Nggih. Lah malah ngrepoti malah Mbak nggih. Walah. Tapi niki desane desa napa nggih, Mbak? Niki desa Mangga. Oh, Mangga. Nggih, Mbak. Nggih, Mangga niki pokoke niki Mangga. Mangga. Pokoke niku candi mriku pilihan mriku. Oh, kalian Enggak itu. ada sakit tembus limbangan, Mbak. Nggih, nganu tembus niku medal niku persis. Jadi bukan itu, Mbak. Nggih, PTP niku to. Nggih. Regine saya mboten saniki, Dik. Sae. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Mbak. Oke, nak sampun rampung niki nggih kaduri nganu mulai, Mbak. Untelan apa ganti mangga. Lagi nganu mendek nggih tinggi. Oh. Mangga Mboten saestu. Mbak, sampun saestu. Saestu Mbak mboten. Aja jalan-jalan mawon niki saestu. Pasar niki wae. Mboten matur suwun sanget, mboten nolak rezeki mboten. Niki Karena kalau masih jalan-jalan malih, Mbak. nggih ajeng mriku-mriku tinggal Nggih. medal mriku. Nggih. oh saged medal mriki ngadep. Nggih, niku to nggen nganu rak menggem Nggih, mawon nggih, memang di candi. Nggih, Nggih. Naon candi, Mbak? Nggih. Oh. Nah, nggih. Candi. Oh, nggih. Jenengan pinten? Kula tiyang Salatiga, Mbak. Nggih. Nggih. Niku gedene suyak dene nggih. Oh, teng Salatiga. Yang niki nggih, Mbak. Nggih. Iya mriku. Oke, mriku. Mboten saestu, matur suwun sanget. Mboten. Ajeng plah-plah, Mbak. Mboten nolak, mboten. Matur suwun sanget. Biasanya panennya niku anu, Mbak. Nggih niki nek ajeng Pinten bulan, Mbak. anu hitung Ya, ini teman-teman ya, ini hasil tani para warga yang di sini ya teman-teman ya, sangat-sangat besar ya teman-teman ya. Niki lemu-lemu gitu, Mbak. niki nek ajeng Nggih, mboten. Oh, nggih. Nggih. Mangga enten sing iki ngoten. nggih niki kita anu teng Semarang. Jalan. Atau ya di pasar Salatiga pasar pagi niku, Mbak. Kalau tiga niku ya penting Semarang. Mobil nggih. Oh, Iki syukur tanah iki, Mbak. nggih. Oh, diangkat. Kak mata niku, Mbak. Hmm. Jenengan butuh pundi, Mbak? Mriko. Oke, mriki pinten? Nggih. Niku yang kuat sing mriki niku, Mbak. Nggih. Nggih, kula tak pamit riyen nggih, Mbah nggih. Kula lajeng mlampah. Nggih mboten napa-napa, Mbah. Nggih mugi-mugi Mbah paring sehat, panjang umur nggih, Mbah nggih. Pareng, Mbah. Nggih. Nggih, Mbah. Kula lajeng